hei. Awakmu aja nyedak-nyedak aku. Najis. Pak cium. Pak Mi. Mas ya nak. Mas ya. Mriki Mas. Mas ya nak, Mas ini Mas. Kowe malah ning kene wae tak padeni kok. Rene. Lah, Rene. Barang itu rodo kok ini gedene, Bu. Ya kowe ya rabi iki piye? Mas kowe ya Mas yang kaya aku. Kilo-kilo lo susu gede. Nondok mik aku. Aku kok. Tak takoki. Pribe Mas? Kowe rodomu pirang tahun? Nembe. Oh, anyar no. Nembe. Walah. Nembe 10 tahun Mas. 10 tahun? Alah, Bu. Ora kaya. Wis rada buntu Mas. Jajal apa piye? Jajal ten. Alah, Bu kok ngono kok. Tak kirene iki, tak takoki iki. Rodo kok semene. Rodomu pirang tahun? Aku Mas, nembe 2 tahun. 2 tahun. Bojomu iki to? Oh, bojone Dedi. Oh, Mas, Piye? kowe gelem tak pek bojo Mas? Alah, moh bekakas kok ngono. Sing penting diwolak-walik cek kuat yo Mas. Apa? Malah kudu mutah. Jajal tak didoi pupuku Mas. Walah. Iris mulus Ae Mas. sing kuning ae tak takoni rasa mumpet-mumpet. Ki rondo. Ki ketek rondo jeh kencling iki. Dok. Alah. Iki rondo bekase iki. Goblokmu. Kayak rondo sing paling asu, ayu dhewe kae. Rene nduk cayu. Rene. Nah, iki bekase. Rene. Ayo. Dok. Kowe iki tes kanggono. Iki duda apa Joko iki? Iki yo jeh perawan iki. Iki lho. Iya iki perawan, iki duda. Duda malah. Iki perawan kuwi. Kayak takoki sik. Kuwi ning kene jak lapo kuwi. Kowe duda kok entekno rondo semene akeh iki. Kowe pikire matene. Ayo nang entekno nang rondo.
jadi napa dereng Mas Nur sampun wis metu kabeh